Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus sholihati anna lahum jannat. 1 2 3. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus Min qablu wa utubihi mutasyabihat. 2 3. alladzi rusilna min qablu wa utubihi mutasyabihat. Walahum fiha azwajum mutahharatun wa hum fiha khalidun. Walahum fiha azwajum mutahharatun wa hum fiha khalidun. Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. 2 3. Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. 2 3. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. وما يضل به الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Sadaqallahul pun ayat sing kula waos niki tasih enten hubungane kali sing dek-dek nggih bahwa ingkang ayat 23-24 niku nantang sedaya kaum umat manusia dan jin nggih, seluruh makhluk untuk membuat tandingan sangka Al-Qur'an. Ngangge tandingan sangka. Tandingane mboten damel sak Al-Qur'an utuh, tapi namung sak surat sing kaya Al-Qur'an. Sing saene kaya Al-Qur'an, 3 ayat. Tapi sampai sak mangke nggih, sampai 14-15 abad niki mboten enten sing mampu ndamel. Niku membuktikan betapa janjinya Allah niku memang benar-benar terwujud. Napa sing didhawuhna Allah
napa sing didhawuhaken Kanjeng Nabi memang saestu leres terbukti. Terus kanggene tiyang sing sampun iman nggih kali Al-Qur'an, kali napa niku namine seduhanten rukun iman niku kali Allah diparingi kabar gembira. Niku ayat 25 niku sing kita waos wau. Nggih niku lek pun purun beriman sing dadi landasane amal saleh. Tiyang beriman niku mboten melu-melu nggih kados kala benten ngene akidah kita bahasa saestu bahwa tiyang iman niku saged percaya niku mesti melalui proses berpikir. Sesederhana napa mawon niku tetep melalui proses berpikir. Mboten iso wong iku mek percaya ngono tok mboten saged. Pasti enten proses berpikir. Tiyang nek imane niku namung derek-derek melu-melu niku mesti goyah. Mesti goyah. Mesti katut-katutan. Nek namung melu-melu. Apa melu wong tuwa, melu kancane, tanggane, melu masyarakat niku mesti goyah. Suatu saat mesti goyah. Andai kata mboten goyah, niku isine kosong. Tidak ada penghayatan, mboten enten rasane saestu. Karena piyambake iman utawa milih agama Islam iku yo melu umume ae. Kanca-kancane yo Islam mosok aku ora Islam dhewe. Engko nek wae dum-duman lah ora oleh lah. Wah, akhire mikire ngono. Niku kosong saestu, apine kosong, amale kosong, salate niku isine kosong. Karena mboten enten iman. Lah mikire napa? Kuwata sanget sing saged jenengan pikir, sing saged jenengan angen-angen kangge dasar iman kuwata sanget. Sekeliling mawon. Sekeliling mawon. Atau bahkan sing nemplek ten kita mawon, kaya mripat. Iki mripatku kok iso apike kaya ngene, fungsine kok apike kaya ngene. Nek ana bleduk kok nutup dhewe, ra katik remote, ra katik ndandakne, ra katik ngelasne. Ngonten-ngonten lho, sing sepele-sepele. Dane sing gawe ngene iki apa ya? Apa ya wong biasa? Sing gawe apa ya bapak ibu? Bapak ibu ra iso gawe mripat. Dokter ra iso gawe mripat. Enek tombo wuto niku. Jenengan padosi sakniki gak enek tombo wuto. Loro mine dikek kacamata, dikek softland, mboten saged nambani sing kaya gawenane pangeran mboten saged. Dokter napa-napa penyakit ngono iku mek usaha tok benakno sing cara ngono engsele mlengsing ngono tok. Tapi gawe wutoh kaya mata mboten saged. Berarti nek gak iso gawe kaya ngene iki sing gawe mesti zat sing paling hebat, sing paling canggih. Ora ana liya kejaba Allah. Loh, liyane Allah apa ora iso? Ayo dijejer, gampangane ngoten. Pangeran teko ndi? Akon-akon. Ngapunten nggih. Teko agama A. Sing kaya apa? Definisine kaya napa niku cirine kaya apa? Gawe kaya ngene iso apa ora? Wong dheke ae lahir saka ibu. Wong dheke ae ya padha wonge nduwe mripate. Berarti kan mripate dheke ya digawe saka liyane dheke. Nah, niku jenengan urut. Seduhanten mesti mangke balik teng Allah. Nek cara berpikirnya bener lho, mesti balik teng Allah. Sing gampang-gampang termasuk mikir niki. Kita saged iman milih agama Islam, sing agama Islam duwe cekelan Quran, sing Quran iki ra gemen-gemen, nantang mulai biyen sampai saiki. Sing saiki sampai saiki mboten enten sing saged gawe kaya tandingan Quran. Kaya lho ra iso apa maneh ngungkuli. Kaya mawon mboten saged apa maneh ngungkuli. Lan tantangan iki tidak hanya berlaku sekarang, ngantos benjing dina kiamat. Bahkan kehebatane tiyang rumiyin kali sakniku niku tasih hebatan tiyang rumiyin. Tiyang rumiyin niku ndamel kaya nazam, ndamel syair bahasa Arab. Urutan bahasa Arab yang rapi, yang indah, yang maknanya napa niku kandungan maknanya padat sekali. Niku wong biyen saged. Tiyang sakniki mulai berkurang. Ya niki mulai berkurang karena membutuhkan rasa, membutuhkan tingkat sastra luar biasa. Niku mau mboten saged. Apa maneh sampai benjing-benjing malah mboten saged. Karena justru nggih keilmuan niku memang semakin banyak tapi kadare nipis. Cabangi ilmu tambah akeh. Tapi daya niki nih, daya serapnya tambah nipis.
kaya wong ngapal Quran. Apal Quran niku zaman rumin sekali dengar maca tok niku wis gampang apal. Zaman saiki leren metentong leren ngene karena cobaannya lebih banyak daya serapnya. Nah, jenengan iman niku ngangge proses-proses ngoten niku. Nek mbiyen melok bapak ibu mboten masalah, tapi kan seiring berjalannya waktu jenengan mesti angen-angen ngoten. Lah nek purun iman ngoten niku jenengan ngamal napa mawon niku dasare kali iman kok. Aku lapo salat ngaku wong Islam kok. Nah, ngoten. Lah lapo kowe Islam? Ya aku melego milih agama iki sing paling bener. Carane mbuktekno agama sing paling bener. Agama iki duwe Quran sing Quran iki ra iso ditandingi. Carane salah sijine ngoten mawon. Aku duwe angen-angen sing ra ono pangeran sing koyo pangeranku. Deskripsine, cirine sing koyo pangeranku ra ono. Mbok tekakno gorene pangeran agama apa? Dudukno cirine iku karo pangeran sing wekku. Iku ora ngarep padha. Wong pangeranku iku maha ijen. Ijen tok lho iso ngurusi donya. Iso ngurusi akhirat. Iso ngurusi wong sak alam donya, sak alam semesta. Ora butuh kanca, ora butuh bojo, ora butuh sekutu macam-macam. Nah niku mangke nek ngangge angen-angen ngonten niku imane kita niku meskipun tidak terlalu mendalam gitu, tapi setidaknya kita tuh gak ada dasar keimanan. Lah gak ada dasar keimanan, ngamal napa mawon mesti enten isi nih, enten rasa nih. Nah niki mangkane gandengane kan wa basyiril ladina amanu wa amilus sholihat. Lek wis iman tur amal soleh sing dasare iman nggih, boten namung derek-derek niku mangke dijanji Allah annalahum jannatin tajri min tahtil anhar. Gambarane swarga niku taman sing ngisore enek kalene. Mungkin nek zaman sakniki diceritani ngonten niku biasa, nasine akeh, sumber koso. Iku malah gunung zaman rumiyin cerita ngenten niki nggih digawa ten ngene Islam awal turun nggih ten padang pasir. Niku kan menarik sekali ngonten. Awale ngonten riyin. Tapi mangke dengan dasar keimanan niki niku namung secuplik gambaran mawon. Mboten gambaran utuh swarga ngene tok mboten. Makane temriki mangke kullama ruziqu min thamaratin. Salah satu isine swarga niku diparingi buah-buahan. Paringi buah-buahan isine. Lah, pas wae kita ketemu buah niku mangke omongane lak ngenten. Hadzal ladzi ruziqna min qabl. Loh, iki buah iki aku mbiyen nang donya tau roh iki. Padha nang donya ya ana. Dadi nang swarga benci ya ana duren. Ya ana apel, ya ana gedang, padha. Padha sami. Lah padha wae ngene. Nah, terus malaikat matur ngenten. Kulu. Manganan panganan. Wal laun wahid, wa ta'mu mukhtalif. Panganan memang warnae, bentuke padha kaya nang donya tapi rasane beda. Rasane beda. Dadi duren mriki kali duren mriko enak duren mriko. Gedang kene karo gedang kono enak gedang kono. Niku kagete benjing ngoten. Wa utubihi mutasyabiha lan diparingi napa mong sing kemerentek sing kepinginan. Pingin apa langsung wujud. Walahum fiha azwajum mutahharun diparingi garwa, diparingi gandengan sing mutahhar, sing suci. Mboten apa niku khed, mboten nifas, mboten meteng, mboten wis jenengan mboten usah mikir men aku jek meteng apa ora ya bapak njolak njaluk ae ora meteng wis aman jenengan. Bapak bola njaluk aman jenengan. Ya ora khed, ya ora nifas, ya ora napa niku pipis. Ngidu ae ora. Ngidu lho ora. Angop ae ora. Oh, masyaallah. Terus mangke niki dasare salah satu malih dasare keimanan. Innallaha la yastahi ayyadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah niku kan ndamel alam semesta isine kan rono. Sing cilik sing gedhe kathah. Nah, kadang Allah ndamel perkara niku wali. Enten ndamel perkara kaya nyamuk. Mriki diibaratkan nyamuk. Lah, nyamuk niku iso dadi dasar keimanan, Bu. Iso dadi indikator utawa ciri wong iman apa mboten ku teko nyamuk.
Wong lek nyekel nyamuk utawa wong mikir nyamuk. Nek wong sing kafir mesti ngomongi ngene, elek omongane. Fayaquluna madza aradallahu bi hadza masalah. Lah apa tek ana nyamuk barang. Nyamuk garai gatel ae. Garai apa jenenge? Demam berdarah macam-macam. Pikirane niku sing negatif-negatif. Tapi nek tiyang sing iman, nah niki bedane. Pikirane sing iman wa am pun dimau. Dukure nggih sing lek iman ngomonge wa amal ladzina amanu faya'lamuna annal haqqu mir rabbihim. Nyamuk utawa apa mawon sing didamel apa pasti hak, pasti bener mir rabbihim. Pasti enek manfaate, mesti enek gunane, mesti enek napa niku manfaati kanggo alam semesta. Mboten namung kangge kita, kangge alam semesta. Lah wong kafir mesti nyepelekno. Nah niku cirine sangka ngono. Nyekel barang cilik utawa napa mawon niku tiyang iman balikno mesti ten Allah. Mesti ten napa niku pasti Allah punya rahasia ten ngene mriki. Umpama kok dereng semerat, umpama dereng iki Allah gawe iki manfaate apa ya? Umpama dereng semerat. Tapi tiyang iman niku pasti balekno nang Allah. Pasti Allah duwe kegunaan kangge menungso, kangge alam semesta mesti. Kaya nyamuk niku kan nek gunane kan kangge ngertos kita niku berarti badane gak sehat. Iso di cokoti nyamuk. Nek guru kula mature ngene. Tiyang niku nek darahe gak tau kena jamu, gak tau kena herbal, iku malah sering dicokot nyamuk. Nek guru kula matur e. Tiyang niku nek sering ngunjuk napa kunyit kaya ngoten lho, Bu. Asem ta apa ngene niku, deplokan-deplokan ngoten niku. Niku malah gak usah nganggo obat nyamuk, Mas. Guru kula yang critane. Jare nyamuk niku pahit. Jare nyamuk padahal niku darah sing sehat malah. Lah sing kita sing darah klimprak-klimpruk ngene malah dicokoti nyamuk. Nah, niku malah sarange nyamuk, senengane nyamuk. Nah makane niku mboten sembarangan nggih tiyang sing saged angen-angen kados ngoten niku yudillu bi katsira wa yahdi bi katsira. Allah nggih paring hidayah kata tapi nggih nyesatno wong akeh. Lah sing disesatno Allah sinten? Wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Sing disesatno Allah sing mboten diparingi jatah keimanan, hidayah niku tiyang fasik. Lah tiyang fasik niku sing yok napa? Alladzina yaquduna ahdallahi min ba'di ma jahid. Sing tiyang niku napa bucal janjine Allah, sing merusak janjine Allah. Sing ngudari janjine Allah. Janjine Allah ya napa? Wis janji nang Allah nek bakal nyembah Allah, bakal ngebekti ten Allah, bakal mentauhidkan Allah. Tapi tiang fasik malah merusak janjinya ketika di dunia. Sedangkan tiangku aslinya kan bertauhid ten Allah. Tenggene alam roh niku kan ditakoki pangeran alastu birabbikum qalu bala syahiduna. Awale kan nyekseni kabeh. Nggih, Gusti kita nyekseni lak jenengan pangeran kita benjing kula tak ten donya kula tak ngibadah namung ten jenengan. Manut ten jenengan, mboten maksiat. Dilala ten donya malah pola. Nah niku tiyang fasik. Wa yaqtauna ma amarallahu bihi dan tiyang fasik niku cirine wa yaqtauna ma amarallahu bihi ayyu shalat. Sing diperintah kongkon nyambung malah dipedhot. Berarti tiyang medhot silatur rahim. Niku tiyang fasik disifati temeri. Cirine napa maneh wa yufsiduna fil ard gawe kerusakan nang donya. Kerusakan teng donya niku nek guru kula nyontok niku buang sampah sembarangan niku termasuk wa yufsiduna fil ard. Senajan to cilik tapi wa yufsiduna fil ard. Ulaika humul khasirun. Tiyang sing cirine kados ngoten tiyang fasik niku sing bucal janjine Allah nggih, ngudari janjine Allah, medhot silaturahim, ngrusak bumi, nyebabno banjir macam-macam. Termasuk mboten namung kerusakan alam nggih, kerusakan ekosistem mawon mboten, tapi termasuk peraturan-peraturan sing sampun didamel disepakati bersama niku dirusak niku termasuk tiyang mufsiduna fil ard. Napa niku wis digawe aturan nang dalan lampu merah mandeg, ngenten nggawe SIM, nggih sibet. Nah niku lek dilanggar iki sami wa yufsiduna fil ard. Ulaika humul khasirun. Tiyang ngoten niku tiyang sing rugi. Ya, tiyang fasik sing cirine ngoten niku tiyang sing rugi. Pun niku sekilas
tentang maknane surat Al-Baqarah. Dilanjut fotokopiannya buku ini tasik diasta nggih. Nggih. Nah, kula wangsul kedik pilih tahapan untuk ngresiki ati nggih untuk ndandani akhlak kita. Gini ku kalih salah setunggale memerangi hawa nafsu utawa napa niku mengendalikan nggih. Nek dipateni mboten saged kala men kula aturaken mateni nafsu niku padha karo bunuh diri. Karena nafsu iku nempel ten kita. Sing saged niki dikendhalekno, diatur ben manut kali syariate Allah, ben manut kali syariat Islam. Boten nafsu sing mengendalikan kita. Boten kita sing nuruti nafsu, tapi nafsu kudu nurut kita. Kudu nurut Allah wonten. Nah, temben pun kula dedaken ciri napa niku macem-maceme nafsu. Lah carane nundukno nafsu yok napa riyadoe, latihane yok napa? Siji ngangge rasa lapar. Digawe luwe, digawe poso. Niki bolak-balik diaturaken. Rumiyin Allah ndamel nafsu. Awal ndamel nafsu niku Allah niku kan ndamel akal kali ndamel nafsu. Akal lu panggonane iman. Nafsu panggonane setan. Dadi omahe dhewe-dhewe. Akal niku mangke identik karo iman, karo malaikat. Nafsu niku panggonane karo identike karo setan, karo maksiat, macam-macam. Sing elek-elek niku. Lah, sing napa niku akal pas waya Allah ndamel akal niku manut saestu. Ditakoni kali Allah. Man ana? Aku sapa? Akal. Anta Rabbuna, jenengan pangeran kita. Man anta? Sampeyan sapa? Kula niki kaulane jenengan, ana abduka, kula makhluke jenengan. Oh ya manut. Ditakoni pisan tok wis manut. Langsung paham, langsung manut. Genti Allah ndamel nafsu terus ditakeni kali tangleti kali. Man ana? Wa man anta? Aku sapa? Kowe sapa? Nafsu niku masyaallah teko kawitan ku sombong ya karo. Aku ya aku, kowe ya kowe. Nang Allah yo ngono. Ana wa anta. Aku ya aku, kowe ya kowe urusan dhewe-dhewe. Allah duka nafsu cemplungno neraka. Cemplungno neraka. Sampai 1000 tahun. Dintas maru takok imane. Niku pun geni. Takok iman. Man ana? Wa man anta? Aku sapa, kowe sapa? Anta yo anta, ana yo ana, kowe yo kowe, aku yo aku. Urusanmu dhewe, aja melu urusanku. Duwablek maneh lebokno maneh. Dadi diobong iku mboten mempan. Muancet bandel. Kalih Allah dilebokno neraka sing isine mboten geni tapi kelaparan. Digawe luwe. Lesu lemes. Terus nggih matur nuwun. Matur nuwun ditimbali malih. Man ana wa man anta? Megap-megap niku luwe. Anta Rabbuna wa ana abduka. Kait manut. Dadi pengapesane nafsu niku dikendhalekno kali rasa lapar. Makane syariat sampai ndamel salah siji rukun Islam namine poso. Niku kangge nglatih. Ngelatih niku saulan, ngeculno 11 wulan. Mbuh kira-kira iku menang sing latihane apa ngeculno. Luwe niku nggih, mboten namung iso nundukno nafsu. Raja-raja sing gagah-gagah niku. Niku kan piyambake adem ayem, mergo kan dikelilingi panganan beraneka ragam. Dhek gak duwe kekhawatiran keluwen lha apa mboten duwe kekhawatiran. Kula rumiyin maca cerita. Enten raja ndak anak telu. Wis anggap ae jenenge Mawar Melati, jenenge apa, Bu? Anggrek. Anggap ae ngono. Kula lali pokoke anake telu, anak wedok. Mawar Melati Anggrek. Mawar iki mbarepe. Terus marino ngelem bapake raja. Bapake niki wis kepaten permaisuri. Sing wedok pun mboten enten. Dadi cintai sing raja niku los ten ngene putrine tok.
Putrine kok ngoten cuwitan ten bapake saiki. Terus siji dinten dikumpulno lare ditakon. Nduk, awakmu cinta karo bapak, sayang karo bapak. Nggih sayang ya. Sayangi kaya apa? Sing mawar njawab. Sayang kula den bapak seluas angkasa. Wah, Masya Allah, senenge bapak. Terus melati ditanglepi, anak nomor loro. Lah kowe sayang karo bapak? Ya sayang ya. Sayangi sepiro? Sedalam samudra. Wah, sopan. Terus anak nomor 3 takoki. Anggrek takoki. Lah kowe sayang karo bapak? Nggih sayang. Sayangi kaya apa? Kaya sayangi anggrek nang uyah. Lho. Oh, bapak padakno karo uyah. Terus Mbak Yune mbelani. Paling sing dimaksud adik niku uyah sing terbuat dari intan permata ya. Mosok ono ora ono. Terus sing napa anggrek jawab mboten. Yo cinta kula tenaya padha karo garam dapur niku. Gak trimo bapake tersinggung. Sampeyan kok kurang ajar. Cilik digedhekno. Wis gedhe kok kurang ajar nang bapak. Nek gak dijabut omongane tak usir teko kerajaan. Mboten ya. Saestu kula sayang kali jenengan kaya sayang kula ten kene uyah. Yo wis metu saka kene. Metu saka kerajaan tenan. Sing napa niku Mbak Yu niku gondel. Ojo ta ya, adik ujek cilik mboten toso gak wis adik wis ngerti. Pancen kurang ajar adikmu. Gak koyo sampean. Gandol Mbak Yune nangis. Akhire rajane mboten tega, tapi raja iku pantang mencabut ucapan yang sudah keluar. Akhirnya ngongkon pembantune sedaya. Mbok De, sampe ngewangi anakku, tutno nang dia. Ben dheke gak kesepian. Nggih manut Tuan Raja. Manut. Wis niku berlalu pirang-pirang tahun raja iku tambah susah. Kelangan anak siji tambah susah. Mbak Yune nggih masyaallah, kerajaan niku tambah surem. Akhirnya rajane niku pengen napa niku menghibur diri. Akhirnya berburu. Zaman biyen niku kan cara ngono hiburane niku berburu ten utang. Ngejak 20 pengawal berburu ten utang. Ketemu siji kijang, diuber karo raja. Gak kenek-kenek. Sampai kilangan karo pengawale. Dadi kantun raja karo pengawal loro tok. Sing iso nderekno niku, pengawal loro tok niku. Liyane wis mencar gak karu-karuan saking lho, kok wis kilangan nang ndi liyane. Mboten semerap raja, kita masuk terlalu dalam. Lah terus ya apa niki? Kita kalau pulang ke kerajaan nggak tahu jalan, malah kesasar lebih jauh. Lebih baik kita cari tempat untuk bermalam, besok pagi kita cari jalan untuk pulang. Akhirnya ndelok enek gubuk, enek murupe. Terus diparingi, didodok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, kula nderek bermalam. Kula terserah. Mboten ngaku raja. Oh nggih monggo pinarak. Wis mangan di kei suguhan. Pengawale disuguhi mangan telap-telep. Luwe wae. Mari berburu semono suwe. Raja dikei mboten didahar. Lemes. Nah niki lho raja lemes nih. Lemes nih. Luwe ternyata raja luwe yo gak enak. Biasane nang kerajaan. On njaluk apa ae keturutan, masak apa ae keturutan nang kene wis. Tapi ono siji gak gelem dipangan, gak dipangan. Dipangan titik terus gak dipangan maneh. Pengawale delok, pengawalku kok enak, aku kok gak. Terus ditakoni kare pengawal. Raja mboten didahar napa? Ya gak aku. Nah mboten luwe, sajane ya luwe. Lah kok mboten didahar? Gak enak. Terus sing duwe omang lho mboten didahar napa, Pak? Mboten. Lah kenging napa? Nganu. Kurang asin Terus mari ngono ngomong ngene. Gini ku ya betapa pentingnya garam sampai raja sing luwe gak gelem mangan.
Niku pentinge garam niku. Masih ora ana lawuhe, pokoke nek ana guri, ana uyahe, ngono wis semangat. Lho, sampean kok erung, nggih wong kula niki anggrek kok. Lho alah sampean anakku ngapunten Bapak nggih, ngapunten Bapak. Wis akhire dijak mulih. Nah, intine kelaparan niku raja mawon iso takluk dengan rasa lapar. Iso nyerah. Soale wis kadung kulino ayem tenggene kerajaan. Nah, kita niku nek wis kadung kulino ayem, gak tau dikeki cobaan rasa lapar niku, akhirnya nafsu niku merasa punya energi untuk melakukan aktivitas sing napa niku polah niku duwe energi. Tapi nek ditundukno niku kaping lakon napa gak kuat bisa. Nah, tapi aneh Allah niku nek ndamel ngibadah. Senajan to luwe, tapi nek dijak ngibadah iku iso manut. Jenengan apa mboten angen-angen. Sakjane tiyang luwe niku kan lapo-lapo kan aras-arasen. Dilala wae posoan jenengan ngaji Quran malah oleh akeh. Lek gak posoan kok. Walah sih gak karu-karuan. Tapi lek wulan poso kok sampai khatam ping 2 ping 3. Lho ya kandhani. Buwedo pancen. Makane Allah nyetel rasa lapar niku. Nek dienggo maksiat rasa-rasa. Enek wong lapar terus mari ngono jogging kelabing pencak-pencakan ngono tanggapan ngono ora ono poso lho wae poso. Wae poso-poso dijak tanggapan ora lemes e gak karu-karuan. Tapi lek wayahe darusan wae ngaji sore utawa maca Quran karo layak-layak kan suwante. Jadi ibadah itu yang selama ini kita lakukan itu sebenarnya tidak membutuhkan rasa kenyang. Nggih mboten? Ibadah niku salat itu gak butuh kenyang, malah lek kewareken gak iso. Imam lek kewareken gelegen yo isin karo makmume. Jadi ibadah napa mawon nggih? Mboten butuh rasa lapar. Mboten butuh rasa kenyang. Oh Masya Allah jenengan ngertos ceritane perang ten ngene Kanjeng Nabi niku napa perang Badar napa-napa nggih critakno niku. Niku sahabat nate kula criton mboten salah niku. Niku siji kurma niku dimut gentenan. Wong 10. Ana sing 5, ana sing 10. Dadi kurma ora oleh dicokot. Ora oleh dipangan. Dimut tok nang mulut koyo permen ngono. Dimut oleh sak menit dilepekno kancane lak wis. Saking luwene, kabeh perang nih. Terus akhirnya duel perang. Dan ternyata kok menang. Artinya ngeten justru nek kuwaregan malah ra iso. Nglakoni perang ra iso malah. Isoe malah lek lapar. Masya Allah. Allah lek ndamel ngoten niku. Nah, terus ngeten. Tiyang niku nek lapar malah iso nglakoni ibadah, nggih mboten? Nah, karena ngenten. Allah ndak niki cirine Allah. Allah ndamel rasa lapar niku dadi ada ilmu, dadi ada hikmah. Dadi ilmu kali hikmah niku saged mlebet tenggene wong sing luwih malah. Ilmu kali hikmah. Tapi nek napa niku kuwareken malah mboten saged. Malah dedel. Kadang-kadang kita kan ngapunten nggih. Anake disangoni sing akeh. Ben wareg, nang sekolah ben tenang. Malah dhek iku mikir aku dhuwit 5.000 tak gawe apa? Malah mikir iki ne 5.000 tak gawe apa? Engko tak gawe es piro, iki tak gawe ngene, piro tak gawe ngene. Malah gak mikir sinaune. Arahmu tau tak coba ngoten niku. Tak coba awale niku diparingi mak teko griya kali paringi jajan sang jajan karo. Dadi kan gak ono pilihan liya. Wis mangka karep mangan jajan karo bekal teko omah. Terus dibelajari jajan. Malah bingung kok dhek. Dikek dhek 3.000 iki sing rega 1.000 yo sing endi sing 2.000 sing aku jajan sing akhirnya bingung malah gak sinau. Dadi justru malah dikei fasilitas niku malah mboten saged. Terus temriki diibarataken nggih. Wareg niku kaya geni. Nah, syahwat iku kaya kayune. Sehingga nek syahwat ketemu wareg geni ketemu kayu tambah mulat-mulat malah. Maka nek pengin napa niku nek pengin ngedemno maka apine iki dicilikno. Dicilikno dipateni. Dadi masih ana kayu tapi nek gak ana genine kan mboten saged kobong. Syahwate ana tapi energi untuk syahwat
mboten saged, maka nggih mboten dadi maksiat. Sayyidina Umar niku nggih seorang khulafaur rasyidin. Niku nate nyuwun evaluasi tenggene para sahabat liyan. Aku evaluasi. Aku kritiken. Aku dadi Amirul Mukminin, pemerintah iku wis apik apa ora? Keputusanku wis bener apa ora? Oh jenengan pun sae, pun adil. Pun amar ma'ruf nahi mungkar. Cuma enten sayangi. Ini sahabat nek ngritik masyaallah. Sayyidina Umar jenengan ku duwe klambi loro. Siji dienggo awan, siji dienggo bengi. Klambine Sayyidina Umar ku kalih. Siji dienggo awan, siji dienggo bengi. Niku dikritik kalih sahabat, kalih rakyat. Terus Sayyidina Umar ku jenengan lek dahar niku maceme kalih. Ya roti, ya kurma. Iku lho dikritik. Terus Sayyidina Umar enten malih kula kesupen pokoke sing kula eling niku. Akhire Sayyidina Umar iku tok ta? Nggih niku tok, liyane pun sae. Ya wis, mulai saiki klambiku situk tok. Sing setunggal diparingno wong. Mulai saiki aku mangan ya ping situk tok. Nek roti ya roti tok, nek kurma ya kurma tok. Gak ati reno-reno. Masyaallah Sayyidina Umar. Top niku. Awak dhewe gak trimo loro, soto. Kadang pecel akeh. Opo ae nang kono. Kadang sego campur barang. Masyaallah. Dadi niku carane nggih dikeki rasa lapar. Ben nafsune saged terkendalikan, ben saged diarano tenggene ibadah. Ben saged diarano tenggene perkara-perkara sing diridhoi Allah. Terus carane malih napa? Turune dikurangi. Nah, turune dikurangi. Carane dijak melekan, masyaallah niki wabot-abot kok monggo iku lho nggih. Nek jenengan pun mungkin menan. Karena ngenten. Lek temriki diarani nggih disebutaken kali para ulama nggih. Nafsu niku kudu dilatih nglakoni perkara sing abot-abot. Nggal titik mboten iso langsung nggih. Nggal titik. Dadi contone tiyang niku aku tak pengin dandani salat bengi. Ojo sampai langsung kat mulai jam 1 gak turu sampai jam 4 ojo. Kaget engko. Dari sisi kedokteran, psikologis macam-macam mangke malah elek. Apike dilatih sik. Mulai saniki adane kan jam 4 kirang nggih. 4 subuh kurang. Mungkin kawitane ya setengah 4 sik lah. Engko nang jeding oleh 2 rakaat petang rakaat wis. Ngono sik ae. Ditelateni sampai seminggu atau sampai 2 minggu. Empun kulino ditambah maneh durasine. Diundur corong nu bekere diajak none. Jam 3 kurang rapat ngoten. Engko iso oleh 6 rakaat. Utawa petang rakaate pancet tapi ditambahi karo maca Quran. Ngoten terus tuambahi. Kudu dilatih ngoten niku, nafsu niku. Dikai pekerjaan-pekerjaan sing mungguhe nafsu mboten purun. Nafsu niku kan dijak salat dalu, dijak ngaji dalu mboten purun. Pengine turu. Tapi niku latihane ngoten. Nah, napa niku ten mriki nggih. Tilem niku memang duwe faedah, memang. Tapi faedahe napa tilem niku? Tilem niku faedahe tidak melakukan perbuatan negatif. Nggih. Wong turu kan gak nyolong, nggih kan? Wong turu ya gak jambret. Wong turu ya mboten mateni wong. Tapi sekaligus tiyang tilem niku mboten nglakoni maca Quran, mboten nglakoni salat, ngoten lho. Bener orang tidur itu stabil, tidak melakukan negatif tapi juga tidak melakukan positif. Maka kali niki nek saged dikon nglakoni sing positif ukhrawine dikon nglakoni. Nggih niku kali lek-lekan niku. Kali ngurangi turu. Turune niku umpama dereng saged full dibagi-bagi. Dalu pirang jam. Engko siang kuwesel dienggo ibadah, dienggo nyambut gawe sak seliutan. Kan enten sing tiyang ngoten niku. Leren dilu sak seliutan. Engko wis mari enten sing blabasen nggih enten, tapi enten kan sing sak seliut iku wis rasane wis deep sleep. Ten kedokteran niku. Napa niku enten istilah deep sleep nggih, tidur yang dalam. Sebentar tapi rasanya kok nyenyak ngono.
enten tiyang sing suwi niku rasane gurung nyenyak, lara kabeh niku katane kedokteran mboten deep sleep ngaran. Salah setunggal niku carane niku kare ngatur nafas. Lek ten kedokteran kula waos niku kali ngatur pernapasan. Nek ten Islam niku mirip, cuma ditambahi kalau zikrullah. Dadi melbu metune nafas itu diisi kalau zikrullah. Nggih. Melbune subhanallah, kok metune alhamdulillah, diatur. Nah, niku kok mangke saged diatur ngonten enten nganu lek mboten salah. Enten detikane kalau kesupen niku detikane pinten, tapi enten niku. Niku lek diatur ngonten niku mangke tilem niku senajan to sekedhik, tapi niku pun rasane pun suwi. Awak rasane pun enteng. Terus kemudian ten mriki tiyang niku nek begadang utawa mboten tilem dalu atau ngurangi tilem dalu nggih sebagian. Niku saged melepaskan 4 unsur ten mriki niku. Api, udara, air, tanah. Sehingga tiyang niku lepas saking niki nih. Masya Allah niki wis rada dhuwur mangke niki. Saged sampai nyakseni alam malakut. Sampai nyekseni alam malakut. Dadi tiyang ini sampai nyekseni perkara sing gak disekseni karo wong biasa. Nah niku ya mboten nangsal diketok-ketokno ya, mboten nangsal diceritakno nemen-nemen. Iki enten khusus lah. Terus temriki tenggene napa Nasoihul Ibad sing biasane ngaos tenggene Masjid Al Amal niku nggih diaturaken. Tiyang niku nek pengin pikantuk ridhone Allah, mencapai kebaikan niku sakjane ngurangi 3. Nek mboten saged ngilangno ngurangi lah. Nek ngilangi kok mboten saged, tapi ngurangi 3. Ngurangi mangan, ngurangi turu, ngurangi omong. 3 niki. Jadi ngurangi turu, ora turu nek gak ngantuk banget. Ora mangan nek gak luwe banget. Nggih saestu. Terus mboten ngomong lek mboten perlu banget. Lah, kita niku kadang ngapunten, tiyang Jawa niku ya Indonesia secara umum nggih mboten namung Jawa. Kulino basa basi. Gak sepiro perlu ya diomong-omongno akhir. Oh akhirnya nyandak rono. Mesti ini kan sing perlu tok sing diomongno. Nah, karena 3 niki kita niku rada napa nggih mencapai cinta Allah niku rada kangelan. Karena tasik kathah sing dilampahi 3 niku. Jek kakean ngomong, jek kakean mangan, jek kakean turu. Wong niki monggo latihan sareng-sareng mawon mboten anu. Enten sing ditangletaken. Mungkin enten manfaate. Sampun ngumpulaken KTP sedanten nggih? Sampun nggih. Pas enggak ndamel mulai timbang dadak foto meneh. Mboten napa-napa. Kan sing difotoaken niki nama-namae niki. Walah nggih, monggo. Turun. Nuwun. Ibu tenang jenengan, Bu. Monggo. Kalau pun telas juga.
Ayo, siapa takut? Ayo dah cerita ayo jadi. Gimana? Banyak kosong. Kosong. Dulu. Kok ngangge ngenten barang. Masyaallah. Ulang tahunnya sinten niki? Nggih. Anu raos syukurin Mbak Intan. Iya, alhamdulillah. Kesehatan, Iya. masih sakit kumpul kali Alhamdulillah. yoga-yogane. Nggih. Nggih, ngetene adil lamaran yo adil. Niku jadah berkat, Pak. Nggih. Ayo. Kula makili bojo kula niki. Bojo kula seneng jadah goreng ngenten iki. Nggih, monggo. Monggo, Bu. Mohon muter mantri sampai mriki mlebet malih. Kula mawon sing maaf. Bagus, satu aja. Berarti sering sampean. Rezeki caket bae. Mohon ngaco, turun.
Paket. Nah, dan itu kan ditutup kan. Rana itu. Pengajiannya jam berapa? Ini aku mau berangkat kok sekarang loh.
Aku lama itu. Mau jembatan. Kok pitike mati. Kalau rasa mau gelek. Kesane wis wayahe. Ayam Pak, embek, tak embek. Kalau ngelap cekapre nggih monggo dilajengaken kula tak ten pondok riyen. Nggih. Tutup ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.